Aduh. Ini mlaku. Yo, anu kok caplange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek diingi awak dhewe mari roh video sing saurunge iki ya. Kuwi masalah ponjo mbako, masalah bedengan, masalah apa maneh ya? Njabut wine, konggone Pak Sugi, konggone Pak Wiji, konggone Pak Purwadi. Nah, saiki ayo bareng-bareng lah, bareng-bareng iki ngrungokne omongane Pak Karyono karo disambi coklak utawa palir ya, mungkin sing sebagian gawe metode palir iki padha ae iki calone utawa bakal panggonan sing ditanduri mbako. Nanging saurunge lahan kuwi mau kabeh ditandangi utawa dipalir, dicoklak lan dikapak-kapakne mau biasae di traktor dhisik. Lah iki sing saiki lagi viral utawa lagi ngetren ya ning jaman saiki iki alat-alat berat iki wis mulai do duwe kabeh. Dadi alat-alat sing luwih cepet, luwih gedhi, luwih anyar. Lah iki teko saiki umume saiki padha di jonder ngene iki saiki. Iki ya wis termasuk perkembangan zaman, perkembangan teknologi. Jadi lahan sing saurunge ditanduri mbahku iki wis padha diterak ngene iki saiki, duduk traktor cilik maneh soalnya wis akeh saiki sing duwe saiki. Ning wilayah kene wis padha duwe, masih to regane larang. Ya tapi yang jenenge menungso kabeh wis padha iso ngusahane. Ya akhirnya ya penak ngono lho, barang atos terak langsung diadal. Lha iki contone. Iki ora usah nyetik, ora usah ndesel, ora usah apa-apa wis barang atos terak yo ora mencelat iki nek gitu gak ngono iki marai. Jadi barang-barang sing ketekan barang anyar ngene iki wis tansaya penak lah pokoke. Jadi barang-barang sing maune ketoke kaya abot wis mbayare yo malih ringan, ya piye neh wong nyelot canggih, nyelot murah, nyelot terjangkau. Jadi yo menakne petani. Nanging iki jenenge persaingan usaha. Usahane sing biyen traktor cilik-cilik kuwi saiki wis mulai digantekne sing barang-barang gede. Maksude ya memang kudu siap, mana sewaktu-waktu memang enek perubahan. Kaya wong gampung ya malah ketekan komben ya. Wis memang kudu siap kabeh petani. Ngelawan petani modern saiki iki memang sembarangan kudu disiapne. Lah iki umpama traktor cilik kan ya sakmene mbane iki kan ya mesti perlu wektu iso setengah hari lah mungkin nganu lah, tapi nganggo traktor gede utawa jonder iki cukup mek jam-jaman. Penake maneh ora usah mbanyoni. Ya iki contone kaya wong-wong sing do mari ngongkon jonder iki mau. Ya wis sakbare di jonder mari ngono ditandangi maneh ya iki dilanjut palir utawa coklak iku tergantung niate wong-wong sing arep nanduri mbako iku penake dipiyekne utawa penake dikapakne, langsung diencepne utawa dicoklak utawa dipalir. Iki memang terserah lokasi, mungkin carane mbanyoni lan cara-cara liyane kuwi mau tergantung kesenengane sing petanine. Ya semari ngene lanjut neng ngetutne Pak Karyono palir iki ya. Dadi palir coklak. Jadi kanggo persiapan nandur mbako iki wis cukup ladone wis mening garek coklak. Tuwa sing ndi? Dincemnya ora kena. Lah jarine ukuran kok.
Dodolan iki iso ora kudanan iki piye? Wah, atas lho. Karangan apa ora lho ngene iki? Ukurane iki. Ora lho, ukurane tantepan lho. Ya swidak. Iki ora kena brudel kok ngene lho. Iki ora deres ke berarti lek. Ya terus ya. Tapi yo enak iki pomo kabeh nek dikenekne. Nandur mbako petani teladan kaya ngono. Kan yo lek coklakan iki kan nganu to. Cara banyu ki kocoran iso mumpuk ning kono dadi telese awet. Lek paliran kan banyu gak iso mumpuk. Dadi ya jane ya panggah apian coklakan. Masih wis brujulan ngono kuwi ya. Lah iki kan ora brujulan. Masih brujulan ki ya apian coklakan. Ora kocor-kocor mlumpuk. Kocor-kocor ki mlumpuk masih ngemes barang dikocorne kan ya. Kecuali mbako wis dadi sawurne ngene. Wong ngemes mbako gedhi kae ya. Diceluweki gange-gange iki ya. Karo sing disaur ning kalen apian sing ning gange iki. Wonge sing gak telaten. Iki mari udan ngecepne kencoe kok ya angel men. Lah ngesor treh ya sik. Garing. Di blok kok dawa itu weres. Lah sing dek gange dek iki kae tulak doroe jere deras. Malah nek wong golek ning kono ki mari golek wong bengi ki golek wong lompat. Sing mari panjang. Iya sing dek kemis kae to. Malam semua kae to. Iya. Kae dures ya. Karo rokok kempis-kempis. Oh macul karo rokok. Iya. Bilang kena kono tak plaktor, Mat. Urung. Kemarin nyetek demi udan deres. Ya lek aku nyetek iki tak wareki. Undak adem nih ya. Iya. Loh. Jadi buat karo lambruk lur. Sapa sing mlakar? Jonder. Agus. Hah? Iya. Apa rada katosen ya andene? Watos ora enak. Banyune. Tapi jerene penak atos ya. Nek jonder. Kok ngenceng nulan ya, Dul? Mang Lah kurang kan ngene. mocok lho Drelek. Eh? Mocok terenganune. Ora mang kurang ngene ya. Perkara arah mbuh ya. Arahe menceng. Wenceng neh lek mari disaki. Iya. Iki wis pokok dikrowok-krowok tok lek montaene jeru kok. Yo. Iki tenger tok. Ngertok. Mari ngono didolomit. Nyapa dolomit. Dolomit karo anu lho.
Iya lemahe ngecemes, lemahe garing kok. Lek nganu ya, lek duwe ubate lek pijer kae kayak ono nganu Rendomil. Ya lek Rindomil ya ki nganu jamur. Menghilangkan jamur. Nah ya, Ya lek ya kocor pertama kae lek iso di kei gambare sisuke kae. Apa bubukane lho dari Indomie? bubukane enek, cair enek. Ini tetesan-tetesan iki. Ya tetesan ya enek. Tapi dosisnya dhuwur kuwi. Lah iya wajane mek pirang tetes ngono lek kowe. Tak kempung kae. Arek-arek lek nganu mek gorong tetes. Dadi lek cara gawe kocor iki sak tetes. Lek mbako tas konco. Ya, ini yang dinamakan tani teladan ya ini. Kok malah garape bak gedabrak. Ini kena ditiru. Ora kena Sini lek cara apike iki coklakan mbek paliran ya apik coklat. padha-padha. Ya apik coklakan jare dibanding. Soale lek pomo gak enek udan barang iki kan telese awet ning coklakan. Perkara kudanan ya trae ya wis. Tapi kasturi penak ae tre ya. Iya. Beda karo naus. Tapi jane lek ngaleni iki tiap larian ngono kaya naus ki lek masa hujan ya jane lebih apik neh jane. Lek pas musim udan iki carane udan amanan palir. Manan palir aman sodong. Lek enek udan ini ya kena coklakan. Jadi enek penahanan telese lemah. Enggale asline nek paten. Setikan karo lep-lepan iki apik setikan. Ini banyu belik. Timbangan baku kan iso awake dhewe iso ngukur. Enek-enek sing ora kena dilalekne ya kuwi belikan. Dadi saurunge nandur mbako iki sing perlu dipersiapne ya kuwi belikan. Kanggo apa? Kanggo kocor. Mengko lek sik tas ponjo kae, lek umpama gak enek banyune ya terus ya ora iso kocor no. Dadi sakbare conjo sesuk kuwi kudu dikocor waktu isuk. Jadi memang banyu ki wis penting, pokoke mari tonjo mbako ki sesuk isuk kudu kocor. Dadi umume wong mari tonjo mbako ki isuk biasae terus kocor. Kadang lek banyu kurang gedhe jagane ndesel kuwi sampe ngundang tukang duduk belik ngene iki. Jadi lek memang kebutuhan banyu ki penting, mangkane sampe dibelani ngundang tukang duduk ngene iki supaya ben lek waktu mbanyoni mbakone ora sampe ketelatan. Ya matur nuwun kanggo sing wis nonton sampai akhir video iki, moga-moga iso manfaat. Ya kanca-kanca cukup sakmono ae ya videone. Matur nuwun sing wis nonton sampai akhir video. Moga-moga video iki manfaat. Cukup sakmene sik ya Lur, menawa nek wektu disambung maneh videone. Sing jelas video iki mung nduduhne apa aktivitas para petani sing enek ning desa. Muga-muga